sangganing pranayaka Karna kuno Kanjeng Rama iki kadangmu Ratmarata lah kok ngadhep ih nyuwun pangapunten Rama kula ngawuningani gumuring Wadyabala bidal menapa perang Bratayuda sampun dados mbok menawa iki kang kinara pepucukane lah yen wis dadi perang Bratayuda kowe arep apa? Kula badhe ngirintangi dumateng para Wadyabala ngetingalaken dharma bekti kula dhateng kadang kula sepuh Koko Prabu Jaka Pitana. Ora usah melu-melu. Bocah wingi sing mboten kula kedah tumut. Mboten kita namung setunggal kalih tiga kula kepengin badhe damel banteng tumrap para satriya Pandhawa. Tak gawani abdi kinasih abdiku emban ira menggala nitya kreta kang sepun kanthi para Wadyabala ing Mandaraka sawetara yen panjenengan arep ngewangi-wangi ngetokake labuhamu marang kadangmu sepuh ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Karna wonten dawuh Rama diulatake kepiye kawusanane para Wadyabala aja mung eca tapi eca mbok menawa ana kelinding para Wadyabala Ngastina jeneng para kang kudu sumambung ing yuda mungsuh marang para kadang-kadang Pandhawa. Kula ngestaken dawuh senajan aku tuwa ora bakal mundur jangkah yen to mungsuh marang para Pandhawa. Kula dheraken Kanjeng Rama tut marang lakuku nggih maten Kanjeng Rama Prabu. netranek salira tunggal netrane sang bagus mya kamanungsan lirenge koti kamantyan lono kungat sing mawas lengleng pronto
Leng-leng pronto Om Siwamban ira menggala wonten dawuh aku nampa dawuh Kanjeng Rama Jer aku sebab gawe bantening para Pandhawa bakal ngatonake dharma bektiku marang Kadang Werda nggih Reta rakiten ayo nepis wiring Kurusetra sapa sing maju Sinopati Ngamarta wis tokaken dawuh mangke kula tatani lan kanthi padya bala Mandaraka sawetara ngiringake marang kreta kang tintian marang aku wis tokaken dawuh para Kurawa wadya boling tanpa wilangan wus genjah wonten ing Kurusetra kanthi umbul-umbul penantang parangus kumlebet bendhe tinabuh gobyok pertanda lamun ta wadya bala ing Astina Wismadya arsa ngrabasa wonten ing Ngamarta nenggih para Pandhawa kang nalika semanten anungka marang ingkang Raka Nata Ndiwarawati mingkaduta wonten ing Astina Raden Arya Werkudara tuwin para Kadang Dewi Wara Sikandi tuwin sedaya para senopati Raden Werkudara enggah wonten madyaning wana wong agung Prabu Sri Bathara Kresna kundur sigra pinapakaken wonten ing madyaning wana Raden Werkudara kiyo mundhut prisa bab nggih kaduta ngraka wonten ing negaring Astina lenggahira wonten ing madyaning wana ketingal angrong pasihane
rembukan giring mari rembukan giring mari sawetawis legek ing kalih Raden Werkudara usnya uninga marang ingkang raka kang wis tedhak kang nembe kaduta wonten ing negaring Astina sigara pinapakaken marang Raden Werkudara kang uga ing kono samapta para wadya sawanci-wanci negaring Astina den kukuwi Sigararsa ngabrasa wonten ing negara Astina Sigararsa lumuruk wonten ing negaring Astina parandene sapucing ing ngono rawuh lerep sawetawis Raden Bratasena nulya matur marang Kang Raka gereng-gereng aturira nggih nyamundhut prisa bab nggih nyukaduta wonten negaring Astina kawis sing lati Raden Werkudara kunjuk marang ingkang Raka
Sang Sena Kumasa Nepak Jojo ngokop Ludira ning Surak klon sabdane ro kiwa jilideng kakang sawise lenggah sembahku tampanono ya Dimas tak tampa semu marang pun kakang Yayi Setyaki prayogake gunung ngadhep kula ngestaken dawuh Kang Mas Srikandi wonten dawuh Kang Mas bekti marang Kadamurda aku agi-agi kepengin bakal mangerti sause jilideng kakangku nalika semana didinutana negara Ngastina diparingake apa ora negara Ngastina marang para Pandhawa jilideng kakangku Dimas pun kakang bisa nemtokake lamun ta perang Bratayuda bakal dumadi jerepun kakang dinutana negara Ngastina kaya disepelekake marang Kyai Prabu Jaka Pitana malah kepara pun kakang bakal dipaeka dening para Kurawa nganti pun kakang bisa nggawa bebanten kurban nyawa pepundhenmu Rama Prabu Destarata lan Ibu Gendari Seda Sarimbit awis sangka pun kakang wah yen ngono perang Bratayuda bakal didadi rasa dadak ngenteni sesuk tak luruke saiki wae sesuk ngenteni apa saiki ngenteni apa engko siki perang Bratayuda ku perang kang mawa tatanan lah yen cara pun kakang ayo ngadhep ana ngersane para sepuh Hyang Masopati kepara kudu dipamiti luwih dhisik prayogane kepiye lah mengko yen ndapuk senopati pun kakang yo Dimas Werkudara mbabaro pakuwon ana Randu Gumbala Srikandi tumulya makuwon ana Glagah Tinulu sak mangsa ana para gawe luwih dhisik Srikandi kang kudu ngawuningani marang swasana ing paprangan aja nganti pegat ing kapraitnan mung mengkono kang dadi wewalanipun kakang kena maju nanging kudu nganggo nampa dawuh saka para sepuh mliginipun kakang kang nyekel Jitapsara mestinipun kakang ngerti tetandingane Kurawa lawan Pandhawa janipun mboten perlu mawi tatanan sesuk ya mungsuh saiki ya mungsuh
Kang Mas Werkudara temenipun sagah badhe ngluruk wekdal menika Kang Rayi ki sagah silak kepengin tanding kalian Kakang Blesrawa. Mengko dhisik. Perang ya perang ning iki perang kabeh mau tatanan. Leres ing dados ngendikanipun ingkang sinuwun Raden. Perang Bratayuda menika mboten perang namung perang awur-awuran menika mboten. Kedas itu mawi tatanan, mawi iguh, mawi pamrayogi, mawi petang ampun ngantos sedaya sesembahan kula ing Ngamarta dados bebanten. Bisa menang nang aja nganti akeh korban, senajan tok korban nang aja nganti padha kulawan mungsuhe. Ngaten. Prayoginipun kedah ngesti dhateng kepengendikanipun Koko Prabu Bathara Kresna Kang Mas. Ya. Yen pancen kaya mengkono. Aku tak manut marang jilideng kakangku. Aku tak babar pakuwon ana Randu Gumbala. Kowe banjur tata-tata gawe pakuwon ana Glagah Tinulu. Kuwi wis tak dawuh Kang Mas. Andi Bima kena siyaka Sudipya sawara amal munjatur lamun top Kurusetra wis den jelegi dening para wadya bala Ngastina. Wedokan apa ki kalebu perjurit menika perjurit kula tak kira nek entas ana garukan apa kepiye dadi wedokan bubar rasa-rasake Werkudara kaya ngawur wae awak kaya ngene entas gegaruk kepiye kene kaya perjurit Kula menika senajan to wanita nanging perjurit Raden. Ampun disepelekke. Wong wedok niku ya saniki bisa nandhangi kewajibaning wong lanang ten. Lurah ya ana sing wedok. Camat ya ana sing wedok. Tukang syuting ya ana sing wedok. Muni werni-werni kok. Terus yang ketri menika ora usah disepelekake sak menika jamanipun ngaten. Ala-ala kula menika Senopati. Kula pun mateni lanangane 3. Nyepeleke kali kok tugel gulune. Wonten sing ngetengi kula ora tanggung jawab. Pateni sisan. Kanggo apa ndak cenanang apa lanang kanggo dolan apa wedok ariku gawe kalahan. Nek muka aja dipateni gawe maneman ya. Mung bisiro budhek kok ngono rasa di wong dikapak-kapake ya ora ngerti ngono lho. Dapusi ora ngerti nek mukae. Nek kae tak male-male. Aja nganti kesempil tenan kae. Tak ingu sak matine kae. Arep ndase kok batako kaya ngono lho. Tresna tenan. Besenggal maturu. Nggih kepareng munjatur. Wonten sanipun Raden Harya Werkudara. Yo. Mbok bilih atur kula menika mangke kathah kalepatan. Panjenengan kula caosi pangapunten. Kleru. Kuwalik. Ning leres dos pundi? Aku matur ana luputku sing gedhe pangapuramu. Ora dadi apa? Kula nderekaken Gusti kula Dewi Wara Srikandi saweg gegladen wonten ing Kurusetra sawanci kedatengan Senopati saking Istina. Lah kok jebul estu Kurusetra sampun dipun ubengi dhateng Wadyabala ing kanthi umbul-umbul penantang perang ingkang mangka bendhe gobyok sampun dipun tabuh
tandha lamun top perang sampun badhe dipun purwani ingkang mijeni para kura nitik genderanipun gendera saking Istina. Duka yaya snipi kumedhot patoning ladhe. Kula adepno Kurawa nanging kowe dudu senopati lho. Nggih. Pun Kakang sepisan meneh dawuh marang Dimas. Maju peperangan pethukno Kurawa ning Dimas dudu senopati. Nggih. Aja nganti gawe bebanten lan aja nganti ana bebanten. Sedika. Dimas kondur ana Wirata bareng pun Kakang kanthi wara sekandhi mengko sapa iki kudu didadekke senopati. Pun Kakang tak matur luwih dhisik marang Hyang Masopati. Yes, aku manut marang Jlideng kakangku. Ayo bali ana Wirata ngadhep para sepuh. Iya Dimas. Sirkandi toto-toto. Wis tak dawuh Dimas saking ati-ati. Nggih. Nyuwun pangestunipun Kanjeng Koko Prabu. Kula badhe mangsah manjing wonten paprangan. Pomo dipomo aja gawe bebanten lan aja nganti ana bebanten. Wis tak dawuh. Monindo bumi gonjeng kumeluduk kunto Kartomabya pengangkah aku bakal nututi marang Koko Prabu Bathara Kresna sing wis gawe bebanten tumrap Kanjeng Rama Dastarata lan Ibu Gendari kowe malah isih ana kene teges tak ibaratke kowe kutuk marani sunduk manut tak tugel gulumu karepen kanggo mancing metu ning Pandhawa. Kowe wis ndapuk senopati. Tandingmu dudu sapa-sapa, Setyaki. Ora malak bondo kepengin nyoba Kartomalu tangkep dodo milang tatu. Ngendi bengkak dadane aja mlayu babuk.
ngarep modal kok kan pola. Enggak ya. Action kok ya. Apa? Action. Ketiban godhot tengkrai ku terus meyok rono. Tak ampet ra kena niba aku. Senopatine Ngamarta sapa? Setyaki lho kok. Aneh. Aduh. Mungsuh Setyaki kok menggeh-menggeh. Aduh. Kula napa-napake mboten mati. Aduda sing balung nggih kula kalah lipet. Kula betok godho nggih cilaka. Godho disaut nggih ngepruk kula. Minggat. Sing joget mati ya. Ameng krungu bengok mah tungklik-tungklik sampean. Celeng. Anggere kowe metu dadi surake. CS kabeh kok. Ora. Kanca kabeh dadine kula metu niku ketoke kaya gayeng. Kanca kula kabeh. Senopatine sinten, Man? Setyaki. Ngriko pun ngajukke. Wis. Artanding kok memeng. Wedhus. Pakai hahaha karo perang bul memeng. Senopati sinten Man? Setyaki. Oh nggih dadi urusan kula. Tunggal dene ya guys ora. Malah sing dipendiliki kok aku iki. Lah wonten sampeyan kok. Setyaki sing maju paprangan. Mbok mlempanen sing dipercaya dadi senopati ning Ngamarta Setyaki. Kalih sinten? Setyaki dhewe. Percuma nek ming didik dhewe. Genep telu sisan gawe. Percuma nek ming Setyaki. Perkudara sisan. Aja kok ming Setyaki. Sing ngomong kowe sing megap-megap aku ngampet aku. Nek ming salah Gusti ha nyuwun. Setyaki. Menika percuma. Kuku kula ibarate jentik sak upah-upamane. Ora percuma. Ha iya. Tutur. Nganti kengelakan bocah iki. Arep omong apa nganti ngelak. Kowe iki ngusah sapa? Malah kaya ngusah pitik. Syai ono paran. Tanding sapa? Aku. Reneo. Tak biti amblek dadamu. Waduh. Upama nggondas tak jotos bathukmu cepling mripatmu. Urung apa-apa kok samuni iki lho.
Rokoke keri glo. Tegesan. Ngari tegesan. Apa-apa kok cek. Ana ndi kowe? Ayo. Suri. Apa? Piye? Apa? Mungsuhe sinten pajian? Setyaki wani. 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 Apa? Wani. Piye? Wani. Turi neng kono. Sini ya, Pak. Piye? Sini ya, Pak. Apa? Sini ya, Pak. Piye? Setyaki namung kiambak bosok. Kupinge bosok tenan. Lah sing kira ditoki kowe kok aku sing tok dengke bosok kuwi lho. Dewe Setyaki. Aki, ono paran. Ayo, maju mrene. Wah, pecah siramu. Ayo mrene tangkep dodo milang tatu. Bapo, timbang adoh sing cerak wae mati dening aku. Munyok tenan panjen. Nah kok merem sing cerak, sing diantil malah aku. Bisa kene ora genah. Wong terguang wae. Ngepeti. Sinten tadi Man? Setyaki. Nun, Setyaki kali sinten? Wong pirang-pirang. Nek kula labrake. Rasa takon kabeh tanding karo aku jen padha jen durung karuan nyepelke durung mau gajul jot takon durak buanting dadi selawang-lawang bangkimu neh gedhi ya selawang-lawang sewalang-walang ngono tangkep dodo milang batu babu mati dia. Ngantem nyong milih tanda tak banteng tak penting tak banteng tak penting terus tak gagul weh dawa yo nyoh ngantem sisik milih anda ada tempi ada bah ada tempi ada gajul ya Werkuda udu. Tak kira nek Werkudara. Ana Werkudara kok gelungang. Ora nang Werkudara nggo rangsel ya. Nyong ngantem Rasuti. Nyong moh.
kudune ting penyonyong kok dadi nek kowe malah cayane kok le bingar temen iki mungsuh apa ya wah yen tonjo tenan hei sitoke kaya ngono to loro modar piye Jaki sampean rak preso to weruh menang kula ha iya mantu sampean iki kalah kalih kula kula stane Werkudara gelungan pokoke gedhini kok nggo rangsel iki aku nyoh ngantem ora sudi kula jegal banting cekel ndas kula cekel capluk lah kok legi kula sedot SGM merasa durek bareng kono dokel ngerti diculke terus kula glegek ngene iki napa hei tesih sesisih lho mong budi ora aku wis tuwa Pak hei engko neh ya ora celeng manganseni untung aku wis tuwa coba aku sing nom lak giaglak temenan Windandini Nara Nurwendo gandeng barisaning Gajah Uling kuwi sing kowe sing dadi pengarep iki Setyaki kang pinangka Senopati Pethukna nggih Windandini Nara Nurwendo Yakin niku uger sampun manjing wonten paprangan sampun kemringet malah saya mempeng namung kemawon rikala sawu ingkang ngraka dawuh undurna Wadyabala nanging Pamadipomo kowe dudu senopati nggih iya sampun terang terwaca yen Kurawa sampun ngajengaken senopati ingkang kula taliti menika Windandini lan Nara Nurwendo Didi kewajibanipun Nyai Setyaki yen to mapakaken Windandini Nara Nurwendo. Jer panjenengan Didi Senopati prayogani. Dipun tututi Kang Raka Nata Ndrawati kunjuk ngersanipun ingkang Eyang Maswapati. Kados pundi ngendikanipun menika mangke menapa sinten ingkang pinangka Senopati? Panjenengan ing supados anilingaken karna ing mbok bilih panjenengan ing samanging pinangka dados senopatining aprang ayo yen kono mundur Kakang Dawa
Sretinon langening pamiyat busana sutra kang maneka warna korenggeng kencana rekna Bandera layu kumiter sirna kumaraning wiyat mangkyan kumlebek ing dwaja Suraprasta kayu kang kaprapal kayu kaprapal Ron mawuran jraing pumbe Ron mawur kadya pengangin ukila pubarasu kekancangan ing saksana Raden Setyaki awunya pinenggak marang rekan Patih Udawa kang ngesti marang jarwane ingkang sinun Prabu Sri Bathara Kresna lamun to Raden Setyaki manjing wonten paprangan dudu Senopati mundur Raden Setyaki senajan tut mboyak ana bebanten nanging samya kocar kacir barisaning para Kurawa ingkang kinarya tetinding Wadyabala Raden Windandini Nara Nurwenda jere ing kono pinacak barisan ingkang awasta dirada meta saya ngangsek ing tengahing Kurusetra hanantang asesorah sesumbar angayawara murih para Pandhawa enggal ngedalaken Senopati Ngaluga sineget ingkang sami lumaksana datan kacaretu nenggih ingkang lenggah wonten ing kraton Guwa Silomangleng Dewi Jatragini nalika semanten kadang muda tumrap ingkang Raka Dipya Jatayaksa ya Prabu Jatragimbal lenggahira Dewi Jatragini kadhep marang ingkang putra Raden Kala Srenggi lan Raden Srenggi Srana kekalih sami ngabiyantara pungun-pungun Tiaswardaya sang kusumaning ayu Semarang ingkang putra nggih manjing wonten ing puswanan ketingali nobong nggih pilenggah
Good.